Pun tepang Mbak Lucy kali Mas Gareng tralala. Waleh. Tek ora kepenak tek waleh. Biyayine cerdas kaya ngoten nerjemake mbungkal. Niki pas ketemu jenengan. Terus? Biasane ora beda karo goreng. Nggih. Kowe karo aku waleh, aku karo kowe saya nek tenan. Awan lusi, sore lusi, wengi lusi. Wis, nek tenan, Pak. Kula niku nek entuk wong kok model kaya ngene iki tenan, Pak. Wis ora beda, Pak. Ora beda pripun? Sing nang omah ya wis padha iki mekroke, Pak, pun. Piyai Putri yen lemu iki tandane tentrem atine mergo diayomi karo sing kakung. Urung karuan dablek ya iso kok ngono kuwi kok. Ning wong wadon nyun sewu lho Pak Dalang. Monggo Mbak Lucy. Wong lanange kudu bersyukur duwe garwa lemu tur gedhi. Mergo wong lemu kuwi siap siaga. Arep kok mbok tinggal sampe ra tau ning omah to, gendengmu bocor sapa sembenake rak bojomu, ya ta? Bojomu ra mbok ingoni 2 minggu kowe sampean ra duwe dhuwit ya panggah lemu. Bojo ngenyek bojo lemu bojomu gedine sak cakruk sing colong wonge kok. Aku yang gumono Mas nyun. Masa to? Ngoten niku kula tangleti tanpa berdosa. Riyen niku suami tenan niki paling setia. Jadi laki-laki yang sangat tanggung jawab, duit bayarannya 10 juta Dik, 20 juta. Bro. Kabeh sing nampa telepon iki bojone. Wah, 2 kula niki. Sing garwane riyen niku. Gedhe niki. Mari ngono, keri dhewe kene kok tolo tanggapan kali dhewe aku ngono. Terus tak tekoni, "Dik, lah bojomu ning ndi?" Tak sedekahne aku ngono. Lah sedekah duwene kancane dhewe. Enggak. Kene cah los kok. Sedekah kok mung duit ki apa? Damen no. Bojo jaluk kanca, wehke. Sik to. Kowe ora ngerti sing jenenge jiwa satriya Mas Gareng. Wong lanange bakal muntap kanepsane yen siji dijawat bojone, loro dijarak anake. Wah, nek aku ora muntap malah enteng sanggane kok, Pak. Ora ndek bojo, ora masalah. Terus lek pengen piye? Tuku. Umpama pengen mangan itu tuku ning warung. Oh, mergo ning omah rene sing masakne ya. Masake. Ngoten lho Pak, maksudnya ngoten niku. Alhamdulillah. Kaya apik-apik awak mekrok kaya ngono. Wah, iso benakne gendeng. Ya kabeh iki nek plus minuse to lho. Nggih to Pak. Leres. Ha nek apike nek nggon benakne gendeng, tapi cilakane wong lanang nek duwe bojo lemu ngene iki tenan. Wah, bojo lemu nek dikeloni kaya ngeloni traktor, Pak. Ya, ya carane malah penak duwe bojo lemu rasa golek selimut kok ya. Lah, ora golek selimut piye anggere diambung angop, keloni ngorok, ngentut, ngeces. Wis kamu lho. Loh, saiki ora enek wong wadon ngono kuwi. Sekarang tuh zamannya apa saja lek duwe duit apa wae dadi servis. Nyapa liya kok guyu rumangsa. Lah rumangsa dhek dadi jensete kan tunggale traktor ya Andi. Ha iya. Aja kaya ngono. Tegese dhek iki menghina emansipasi wanita. Lah, leres kamu itu termasuk menghina emansipasi wanita. Sekarang itu persamaan gender tegese wong lanang kuwi juga wong wadon juga bisa sepadan dengan perempuan. Contohnya, pemimpin negara kita dulu pernah menjabat sebagai mantan Presiden Republik Indonesia. Loh, yo Putri. Terus Bu napa kuwi Gubernur Jawa Timur ya Putri Bu Khofifah. Tegese kuwi emansipasi wanita, kesetaraan gender lah. Ngono kok. Dadi pakaryan sing kulinane ditindakne piyai kakung wong putri ya bisa. Ora karuan kabeh. Contone? Bong supit kae. Ora enek bong supit wedok, umpama enek lho aku tetakan meneh kok. Bong supit iki sunat nih. Heeh. Enek wis tau ngerti kowe bong supit wedok. Sing nyunat ngono ya. Lho, mesti aku karo Pak Yoyo antri esuk dhewe no tekonan. Nggih. Ning Piyai Putri niku rekoso lho Mas Gareng kok mboten kok mbelani Mbak Lucy mboten. Rekosane napa? Kula kali panjenengan dilahirkan dari rahim seorang ibu. Terus Gimbal bayi 9 sasi 10 dina. Rekoso banget. Tur yen lairan niku yen ora pepak sambung tuwe iso gondol nyawa. Mergo kaprahe ning agama diarani perang cakil ngoten nika. Sabil, Pak. Oh, sabil. Perang sabil, senes cakil, Pak. Iya, sabil. Senes cakil. Urung lek putrane ora metu-metu. Yo, dijahit ora temu dijahit diobras kuwi ya toh nyawa. Ngono lho. Wong lanang apa paling wong lanang kudu disupit pisan tok wis selawase kok.
Lho justru malah lara ki lara wong letet-tetak timbang wong lairke Lus. Wah jan pengalamanmu ki cetek kok Lus. Lara wong wedok ki arek lairne. Lara wong tetak. Lah nyapa? Wong tetak pisan wae kapok, wong lairke lho ngantek 6, ngantek 7. Oh, Ning Mas Gareng kudu eling. Napa? Wanita adalah tiang keluarga. Lah, Wanita adalah Tiang keluarga. lah kula ki tiang jaler, Pak. Yo an, Pak. Wong lanang ki tiang jaler. Nggih, pancen ya ngono ning nadyan kaya ngapa lan kepiye pinter kaya apa. Pokoke lek kata-kata Kata-kata dibalik dibalik suami yang hebat pasti ada istri yang setia. lah. Nah, ngono kuwi. Kula ketok iso kaya ngeten iki. Niku mergo dongane bojo kula Bu Kesi. Seorang istri selalu mensupport sing kakung, makanya menjadi seorang laki-laki yang hebat dalang kondang. Bojomu yang ngono. Ra. Di mana suksesnya seorang laki-laki? Ya. Karena ada wanita Wanita yang hebat. yang setia Yang kok. setia, Setia. yang setia. Gini aku sukses sih bojoku ra setia. Lah nyapa? Ya kuwi mau. Oh. Ora Ya, apa-apa, tapi- tidak semua pepatah itu benar, Pak. Oh iya. Oke. Tapi kan sekarang harus diganti yang luar biasa. Apa? Garwane brondong niki Mas. Oh, ora ngrembug keluarga. Iki ngrembuke Dinas Oh, Budaya iya, dan Pariwisata. Luar biasa. Malam Nah, hari ini sing mirsani sampai jeduk ono. Matur sembah nuwun. Niki dicaosi genten parian nggih penonton. Mas. ya iso ta? Ya, lo. Ya, coba. Kiai mrigi kok Coba. aku belajar kuning Piai Bungkal Iya, parian, coba. Pamane pripun? Nang piye? Ngecor beton digawe sumur. Cakep. Cakep. Mugi para penonton panjang umur. Amin. Amin. Terus ngemut wesi. Mbok ngemut liyane. Ngemut Ya parian kan sing bener apa-apa, sing penting nyambung. Ayo. Ya. Dilat wesi nakno. Mau wis dimut kok terus didilat ki lho. Lah ora bener meneh. Ora positif kuwi Oh ora. iya. Ngemut dilat. Ngemut wesi. Terus Ngemut wesi. Iya, sita. Karo mikir kaya ngemut wesi. nganti kok. Iya. Aku iso iki jane. Iya, Pak. Ngemut wesi. Setengah mati. Setengah mati. Mugi Pak Suli kathah rezeki. Amin. Wong Iku gur Bapak arep Suli. gur arep rone kok dadak ngemut wesi kok Lah ya. tes beneran ngantuk lho. Oh iya. Sampean saiki kagem Pak Warga masyarakat iya, Bungkal, warga ya. masyarakat Bungkal. Tuku ungkal campuri es. Warga Bungkal kabeh pinaringan sukses. Sik ora masuk akal ungkal iso karo es iki piye to kuwi? Tuku ungkal mampir tuku es ngono lho, Pak. Oh, alah mampir. Sisan ngono lho, Pak, sisan ngono, Pak. Iya. Apa ora beneran. Tuku bantal karo ngombe es ngono ya gak apa-apa. Ya ngono, senengane kok. Enak. Neh, apa neh? Lho, melih ta kula ta? Disingkas. Tuku ungkal dinggo ngasah arit. Heeh. Warga Bungkal kabeh sugih dhuwit. Ambek kari dhewe eneng iki sing urung kelewatan pokoke. Apa? Tuku uyah digawa mrene. Pak Lurah kapan wayangane? Pak Lurah niku guru api-api ya. Oh, yayine sae sanget lembah manah nggih. Sukses Yo selalu. yo engko bar iki terus bersih desa mapane ana kantor desa Bungkal kene. Oke. Didongake wong kabeh sugih rejeki engko wayangan wis dadi niate Bungkal dijadikan tempat untuk pagelaran wayang oleh Dinas Budaya dan Pariwisata. Betul. Ora mung wengi iki nek engko bakale berkelanjutan. Amin ya. Amin. Dengan dalang kisah yo kuntadi. Lho. Bintang tamu Gareng. Bejen. Nusul. Nggih, niki dawuh napa rumiyin? Nembang rumiyin Mbak Lucy. Nggih, Mbak rumiyin. Nggih. Nggih. Kula nyuwun menika caping gunung langkung rumiyin ingkang dipun kersakaken kalian para sutresna budaya mliginipun ingkang kala wau sampun kepareng leladi dumateng kula sak kanca para perwakilan panitia. Oh, nggih. Juru ladi lan sanes-sanesipun supaya enget kalian zaman perjuangan ngersakaken caping gunung dijenglengke sing nembang Mbak Lucy sing jengleng Pak De Gareng. Nah, weh. Oke. Monggo, Pak. Saben bengi Nek
dhisik iya Lus, nek saiki wis 3 sasi pisan kok Lus. Kok iso rono lepayune. Ya nek dhisik sik saben bengi Pak, nek saiki wis tuwek iki 3 sasi pisan ora mesti Pak. Tembang kok diprotes lho ora. Lah ya urung karuan 3 sasi pisan nembangke niki lho Pak. Oh iya. Nek dhisik saben bengi ya. Pak Lurah aku langsung gujeng ya karo Pak Dewan. Batine ngene, ya tra iya. Krawitan iki nek wis madang karai ngene. Seniman pilihan. Jos. Jos. Kompak. Slogane sempak teles. Aja purno lho, Ge. Semangat kompak anti lemes. Wah. Semangat kompak anti Saben aku mumbul mesti dijengglek. Madang karai. Kompak. Hebat. Kompak. Dangger kowe jengglek apa mumbul Mesti dijengglek. jengglek. Lho buktine ora enek kok pengrawit aras-arasen mongko pendak dina Pak Yoyo ki wayangan. Gak enek. Nek tetep kompak. Kompak. Iki pengrawit ngene iki sing perlu diundhake kesejahteraane Iya. ngene iki. Anggar Asmito. Lho, lah iya ngene iki. Sarjana seni. Dereng. Kok ora kompak, Reng? Non, Kok ora kompak. yo biasane ngono kuwi, Pak. Penyusup iso ngono kuwi, Pak. Yen memajan hamong karo janur kuning janur kuning Tenono sak tekaku. Jenenge kompake madang karai yo ngene iki. ndang mumbul to. Oh, aku rung mumbul bakalan dijengglek. Selah Padang lho, Reng. Ya wong jenenge wayangane teko esuk kok Pak alon-alon wong nyat wong tuwek iki rada suwe kok, Pak. Ngetes karo kowean. Iki seniman canggih kok. Ya ora mung aku tok, Lus. Kowe mumbul mesti dijengglek, Lus. Loh, cacah mudeng lho karo aku. Mudeng iki nggon apa? Mudeng iki paham maksudnya. Lah iya maksudnya paham. Aku obah plang ngono iki pas kowe. Lho, kanca-kanca, lah warga kene lak urung pirsa. Lah, wis kerep ngono. Bawa mumbul. Tekan dhuwur gondelan kuwi wesi. Aja mudhun nek urung tak jambak. Tembok jabak apane putra. Wirone. Iki nek Rama Yai. Wirone. Iya. Wis persis kaya sapian letong, persis. Ancang-ancang dhisik. Ngono lho, menehi kode lentong mbok pangan kuwi letong ku. Letong. Wong kreasine dhewe-dhewe ya, Mbak ya. Oh Iki iya. lho. Guna. Ya ta, lek aku kerpling ngono lho. Ya matur to, nyuwunmu ki sing kepiye? Matur sing becik karo kanca-kanca. Maksudnya piye? Maksudnya ngene lho Mas, lek aku mumbul ya kendang ana anu gareng ngono ki ditabuh bareng-bareng ngono lho. Pas mumbul tabuh iki diangkat ngono. Oh, tabuh diangkat ya. Masa radel aku memang Jelas. ngono Wong jeneng tembung ki akeh mula bokong dilumahke nek ngomong digenahke. Nah, Ya toh, Pak. nggih Purwodadi kutane. Sing dadi omongane. Heeh. Ayo Oh. iki mau lho Mas, pokoke aku tabuhana jenglengen kaya kuwi ngono kuwi pas drueng ngono kaya. Nah, tabuh ngono Mas, diangkat ngono kuwi. Mas, dituruti Mas. Ki Hmm, kok nek tabuh ora mbok diangkat, turuti Pak mangan Gileng. pager lho ki kok. Saiki awakmu sing bawa terus aku sing mumbul. Nggih. Oh iya iso. Jang. Guna.
diangkat lak ngono to. Maksudnya diangkat ning dhuwur ditabuh siji-siji kaya awakmu mau lho. Tabuh siji-siji, oh sing jelas. Wis. Gunung, ya Pak balik. Nuruti wong Ponorogo kok. nuruti wong mekrok ki angele kok eran. Pak No ijan gak somet mbek aku dhewe iki lho Pak No. Cakno. Cakno langsung viral. Gundra. Gak ngono kuwi. Jare ditabuh siji-siji. Munine lho piye? Munine ki lho piye ngono lho. Nabuhe ki munine piye? Mune iki bar jeng ngono lho. Mune ditabuh jreng ngono lho. Oh, ndak jreng. Oh iya, apik. Aku wong Ponorogo ora adil. Turutan ora mbok turuti uda ning panggung wong iki. Aku dhewe kayak kesenengan kok ya. Guna Jreng. Gak mbok tabuhi rapatek. Tak dongane lara udun kabeh. Gel. Ah, bengi iki Mbak Lucy ngeblong. lo gentenan to, Pak. Gentenan. Kasete ben beda. Ah, iya. Gentenan. Panjen kudu diwolak-walik kok. Oke, ora diwolak-walik gosong. Pak. Kosong. Saiki genten we. Pacita. Yo. Mumpung lagi iso to. Ning Ponorogo iki kota santri. Kudune dhek berkarya dengan penuh etika. Sampeyan ngenjleng Mbak Lucy olehne aja didepne Mbak Lucy. Jenenge enggak sopan. Maksudnya sirahe Madhepe rono. Oh, ngono kuwi aja langsung madhep rene. Ayo. kok madhepe mriko ngoten to? Nggih, ayo. Ngerti to, paham to? Paham, Oke, paham. Akhlakul karimah kudu dijaga. Iya. Yo, deblak kuntak. Yo, Ji, rok lu. Sik Mas, Salah. salah. Kuwi tetep rene kuwi lho. Kok ngerti to panjenengan bocah noleh? Lah aku nyawang kok kene kok ya. Ngene lho, Pak. Sik mbok engko rono lho. Menggok dhewe kok. Ronokno ngono lho. Ah, ngono lho. Kok ora beneran. Dong tak ketuk. Delung. Deblak kuntak. Sik to. Pak Ewo lak ngendika to. Heeh. Sirahe madhepe rono. Bener. Lah ya kula ki wis madhep rono. Lah kuwi menggok rene iki lho. Iki sirah liyane. Iki sing luwih terginas nih sampean. Niki kan terkenal niki napa pelawak sing paling energik. Oh. Nggih. Energi ki apa? Energi itu sing lincah. Lincah. Deng dia omong. Kupinge kelomoh langsung. Wong lek orang tak tidoni sindan orang semangat. Bar mangan apa to, Lus? Lus ambune kok badhek men ngene. Gak terima badak. Lah dijak ngendika Pak Dalang kowe ora tek nyaut iki mang nyapa to jane gumun aku. Nyaut. Wong yo nyaut ngono kok. Sing energi kuwi alias lincah. Lincah. Ya. Ya, tiba. Panas. Oh.
wis biasa lek Krunjenggleng iki sak bulan wis biasa. Pelawak-pelawak kan mumbul sak ping 20 biasa. Lah terus piye? Siji ya apa sini no mahmu adoh kok kulon kono kok. Lah kudune kon ping piro? Lah ya sesuai sing nabot cah nom-nom sigak jeng minim ping 10. Jalukmu ping piro? 10. Tak turuti. Sapa ngerti iki permintaan terakhir. Sesuk sing nang Ngawi iku ora 10 ngono lho Pak maksud iki. Awang maring tratap sampean ning ngendika ora iki. Sing nang Ngawi sok mben iki cukup 5. Oh iya. 10 ta? Ayo. Tulang tak. Kakean. Lah pinten iki wau? Iki 12 no. Waduh kokean loro, Pak. Nggih. Tak jikok loro, Pak. Apa enak juga loro. Wah, terengginas tenan aja. Masyaallah. Rupane kaya ngono tapi ya luar biasa. Heeh. Coba. Panas udan panas aling-aling capek Aku. Nadyan wadon sarata Swara suling masuklah kami pun kami dulu banyu Tasik berkah inggih Bapak Kapolsek Tasik kersa lenggah. Inggih, Bapak Daramil nggih. Masyaallah matur sembah nuwun. Mugi sehat panjang yuswanipun. Amin nggih. Sakar pisan
Terima kasih, terima kasih. Jawa sami-sami luar biasa. Nggih. Tembang menika kula wau ugi kula aturaken dumateng para pepunden kula, para guru-gurunipun, mbah kiyainipun anak kula pun Brahma Kesawa ingkang lenggah wonten ing Ngabar. Mbahe Brahma ya kuwi Mbah Kung Wahib, ya sing wis ngrengkuh Brahma kaya putune dhewe. Pak Jainul ugi mekaten wis kaya bapake Brahma dhewe teng mriki. Ugi Pak Nasrul lan sedaya kemawon Bu Maryam ingkang nyatanipun ya karo nglowentah santri ning ya tetep tresna kalih budaya. Ya, ngoten niku. Luar biasa. Boten kata lupen ugi dumateng penggemar setia ki Cahya Kutadi wonten channel YouTube kathah sanget ingkang rawuh dalu niki. Wah inggih. Tutune salam. Nggih. Kleben menika dipun tenggani kalian anak kula lanang Mas Nanda menika mahasiswa isi Surakarta. Jurusan pedalangan sing sok ngasta wonten mriki Mbak Lucy, Mas Nanda niku. Oh, ngaten. Ndi butahe? Nggih. Mas Nanda ndi? Ondele. Oh, nggih. Oh, niku nggih. Wis tau dijak. Blas. Nggih, siap kathah mriki dalang muda luar biasa. Nggih, leres. Yang pernah meraih beberapa prestasi juga. Alhamdulillah. Kan tegese wayang ora bakal punah mergo tuwuh generasi dan generasi lebih baik terus. Nggih. Menika wonten awala saking pepunden kula Bapak Haji Suli Daim MM, Wakil Ketua Komisi E, Wakil Ketua Fraksi PAN ingkang ngersakaken lelagon apa ki Wijaya Kusuma. Ha nggih. Wijaya Kusuma. Nggih. Tapi tak golekne kanca Mbak Lucy. Oh nggih, kita ayo wah iki lho rek. Iki sing anyar iki coba. Ayo, nggih. Ini iki lho, duwe bojo sing ngene iki lho rek. Ngene iki lho. Iki musuhe sumber kencana. Ayo, Mira. Oh Mira. Wah, jan ya. Bojo ngene iki. Cublak suweng men jumeneng. Yo Mbak Mira, dados. Nggih, sugeng dalu Mbak Mira. Wah. Mas Gareng Mbak Lucy. Nggih, Pak. Niki lare niki nalika isih cilik. Alitanipun. Nggih, nate asring tumut kula teng wilayah Nganjuk niki lah bocah Nganjuk. Oh, Nduk Mira daleme Nganjuk. Nggih. Oh, Nganjuk ya, Nduk. Nggih. Karo guyangan ngendi, Nduk? Sing kok takoke langsung kuwi lho. Kula nek nyegat bis kan teng mriko, Pak. Oh iya. Nek Nyegat bis mawon nggih. Nyegat bis ora nyegat apa-apa. Nglecak. Menawi kalih guyangan niku mboten tepi-tepi sanget, ning mboten celak-celak sanget. Kirang langkung nggih setunggal jam. Oh, ya lumayan ado, lumayan ado. Pian kok apa ning kono? Pian pas nemoni aku kae to, ning kono kae to. Iya, nek kowe tutup no kok. Iki cedhaki to cahayu ki. Ning omah ki gedhi ngene iki cedhak cek. Mau ngene iki malah nyengkake umur kowe kocruk ngene. Ya ora to, iki mumpung kesempatan di atas panggung ngono Ya lho. kesempatan di atas panggung ngene iki nek terbawa hati bahaya resikone gede. Iso ngentekke banjar pekarangan kowe iki. Mbak Lucy, Piye? kula kinten mboten wantun kok menawi terbawa hati kalih kula. Amargi niki anjenengan angsal salam saking Pak Puntono. Menika marang sepuh kula, nggih. Menawi jenengan macem-macem kalih kula, jenengan mengke lewat pundi lah. Mengke digasak. Mantune Mas Puntono. Nggih. Jliteng kakangku kae. Kok ya jliteng ngono lho? Ireng Ya pancen iya sih. Nggih, mboten mungkin wonten anu Mbak niki Ning ora apa-apa, macem-macem. Nduk.
mergo ning dhuwur panggung kudu los. Lek ora apik. Lho, Kesempatan, mantune kesempatan. Puntono to? Nggih. Pak Puntono. Wah, mantu ya. Iya ora apa-apa. Iya, iya, Gak iya. apa-apa. Masa Aja ngono isin. anu arep macem-macem. Mantu Iya, ae. iya. Wis sare wong wis. Iya, kok sik alon-alon Iki kok. di atas panggung los lat kuning kabeh. Kasar kowe iki alon-alon wae to. Piye to? Lucy. Dhuwur panggung ora apa-apa. Ora disongkokke kok mau. Ora disongkokke kok maju dhewe. Lho, Inisiatif. wong cedhak iki tak kon jomong ning ngono kok. Anu daleme ngendi Nganjuk. Nggih, asli. Mongko Pak Puntono ki Sukoharjo. Nggih. Oh, saiki tinggale ning Nganjuk. Lho, nggih teng Sukoharjo. Oh, datang mriko, Pak. Derek. Boyong nang Sukoharjo. Boyong teng mriko. Nggih. Riyen kula nderek Pak Cahya niku tasih tasih umbelen kula. Nggih. Oh, kabare ndek Teng dhuwur panggung tasih nangisan. Oh, cilikane si ngomong kowe ki lho, Rek. Nggih jenengan sing nyewoki ngoten kok. Nek atus nggih didusi gitu. Oh, ala Mira sing dempet tak cewoki kae to. Wis gedhe saiki. Lah kan pamriyen jenengan niku jane nggih napa nggih? Mbah. Gitu mbah kula jane. Nggih to? Kan riyen sing ngomong kula. Leluwur. Lah nggih to. Wah, jak jebul iki bocah sing dempet kula cewoki nek adus tak dusi nika niki to, Pak. Nggih. Sombong saiki. Lho, Kok iso? kok saged. Cewek saiki cewek dhewe ora ngakon aku kok. Lah gede kok Harus mandiring pribadi kok. Piye Mbak. piye sampean umpama duwe Lho lah ya beda to umpamane gantuk aku iki nono. Umpama mlaku lah ya beda to. Ceritane rak beda. Aku Piye, mlaku piye? terus Pak Cahyo kun tadi tanglet. Iya. Ya ampun Mbak Mira. Nggih Pak Cahyo. Mindanipun tukon pinten. Ya ngalah kok siang-siang menda. Ditekon niki aku ora Mirane. Lah piye? Lho ngene sing ditakon niki aku to, Pak. Lho. Lho Pak Degareng. Pak Cahyo Nggih badhe teng pundi? ngeterke Dik Mira nderekke Pak Cahyo kun tadi. Oh ngaten. Pak. Nek umpama aku bojomu, Ya. Lho Pak Degareng. Pun. Badhe teng pundi? Ngawin kejaran. sia-sia. Ora gelem tak kawin dhewe. Iki mene contoh sing ora apik. Kok bojo tuwa dijaran-jaranke. Bojo tuwa iki kanca berjuang. Aku karo kowe iki omah-omah duwe jaran, wayah ngawinke mula aku karo kowe mlaku golek jaran sing gelem ngawinke jarane dhewe ngono lho. Lah aku kok tuntut muni jaran kok. Ya Tak berarti kon- aku jarane. Lho kowe jaran apa udu? Utuh. Udu ra entuk nesu. Lah kok gandeng kok. Wong jarane dhewe nang omah kok. Truk. Ya sing adil. Ya adil, adil. Kene ya Nduk Mira. Nadyan to mantune kanca ora apa-apa. Kenapa-napa? Padha. Umpama sampean duwe garwa Mbak Mirah cara mandi ngono iki mbok dusi apa wong bojone ayu. Paling ora air susu. Ayo. mandi susu. Mandi susu. Makane putih terus awake. Ha iya mandi susu. Umpama bojomu aku Mandi lumpur. Pak Pindho. Wah, mandi lumpur terus live TikTok oke wong nyawer kok malah. kok malah aku bojo emes yo. Salah kuwi lah mbiyen. Ya aja kaya ngono. Umpama garwane iki jenengan Dik Mira. Heeh. Dik Mira iki badhe, "Mas, nyuwun mimi ngono mbok jukukne mie apa?" Paling ora ya mimi iki Coca-Cola, Fanta. Wong ayu ya. Orange juice. Orange Orange juice. juice. Ngoten Lek niku, bojomu Pak. aku, Hah? aku Mas. Pengen mimi. Mie Solar. apa ya neng bojone diombeni solar iki lho. Ben iso glegeken. Angine engko iso metu. Lek pomo bojone kayu kowe Mbak Mira, arep tindak ning mall ngono iki mbok tumpakne apa? Paling ora ya Alphard. Ya Dik ya. Oh, Wong iya, wedoke tumpake cocok. Alphard kuwi nyeni. Aku mesti apik neh iki pomo bojomu aku. Tak tumpake angkong. Disurung ngono apik kae. Adol rabuk ngono. Padha sok mben iki kowe tak jak ning pasar, tak tumpakne ambulan. Gelem. Kok pasare tutup ra sida ning pasar. Kusuma Wijaya ayo Nduk Mira. Isa ya Dik Mira. Kangen karo suarane jenengan coba kaya Wah apa. iya, cilikane kaya ngono, saiki gedene kaya ngene. Ha nggih. Kusuma Wijaya saged nggih. Nggih. Ya. Monggo katur Bapak Haji Suli Daim MM Sugeng Laras. Oh nggih Pak Wakil. Nggih, leres. Nggih nggih. Monggo cancos.
luar biasa. Wah, anak wedok pernah ini. Mbak Birgita niki. Nggih. Oh, jin. Pret kok diakoni anak wedok. Lho kudune bangga. Seharusnya niku Pak Dalang nuwun sewu. Pak Gareng niku malah seperti papa saya. Soalnya kan tadi kan disuruh sama panitia untuk mengumpulkan KTP nggih to, Pak. Terus saya melihat napa kelahirannya Pak Gareng niku 1977 nggih to Pak Gareng. Jenengan itu saumuran papa saya Pak Gareng. Jadi kula niku pantes manggil jenengan niku papa. Yo anggepen aku papahmu. Iya, Papa. Tadi aku diolok-olokin sama Pak Dalangnya, katanya aku itu pacarnya banyak padahal kan aku jomblo, Papa. Sing ngomong nek pacarmu akeh kuwi sapa? Itu Pak Dalangnya. Betul. Kok sampeyan bilangnya aku. Pacar ki pacangan acara. Wah, kuwi lho lah Jadi ngerti awakmu to. ki kerep ketemu karo Pak Dalang beda-beda, karo kanca-kanca sing beda-beda. Dadi pacangan acaramu ki akeh. Ngono kuwi ngendikane Pak iki ngono kuwi. Oh iya. Dadi bengi iki sampean pacare iki Pak Gareng Tralala. Nah, Iya, betul pasangan acara gitu. Nah, Iya. pacar ki saka tembung pacangan Pacangan acara, acara. ora kok pacar sing anu kuwi dudu. Sing anu kuwi berarti apa judulnya? Sing ana kedekatan hati Iya, dudu nduk. Dadi ketemumu ki karo kanca-kanca ki akeh banget ngono. Lah sing enek kedekatan hati ini jenenge apa? Kuwi pacar napa Pak? Asma napa Mas? Pacar banyu. Tanduran. Kaya kitek kae. Sugeng Niki enjing. sampun Nggih. lulus anggenipun dados sarjana seni insyaallah menika badhe S2. Dados sinden jaman sak menika Nggih. ora kena sinangga enteng Pak Gareng. Oh leres. Titele do dhuwur-dhuwur, do jenius, do pinter-pinter ngoten niku. Sekolahe wis dhuwur-dhuwur ngentekke ragat akeh. Nggih. Sarjana kabeh. Nggih. Mila jenengan ampun kalah kali sinden, jenengan kudune ya S2. Yang perlu dokter Gareng Sebagai Tralala. contoh, Kula dagelan pun S2. SPDP ya Pak. Berarti sarjana pendidikan apa ini? Sampun sekolah pedodel. Oh alamah medhot. Iya ning cita-citane anake kaya panjenengane Pak Cahyo Ibu Kesi. Maksudnya sampean? Soleh-soleh. Iya, soleh-solehkah tur genah-genah. Lah Nggih, ngoten. Ani. Mas Bima nggih ingkang wonten pondok. Bima anake Boten sapa? Bima. Nggih. Lah nggih Mas Bram. Bae sing kok eling-eling guru biomoringa lho Mas. Mas Brahma. Nggih. Brahma Kumbara. Tak omong lek ora ngerti takon. Putrane sinten asmane aja bedhek-bedhek ngono. Lho, lah Streaming sing wis ribuan. kula mboten bedhek, kula matur sinten? Bima. Lah nggih, Mas Brahma niku duwe kanca Bima, ngoten lho karepe niku. Bima sinten? Bima kancane Mas Brahma. Kanca teng pundi? Lho, sampean teko Mas Brahma wong niku senes kancane sampean kok. Oh iya bener tak takokake. Ketake ning kono duwe kanca Bima apa ora? Enek kancane kobongan kok senenge. Ha nggih. Taruna ngungkuli bapa. Bapa. Putra-putrane Pak Gareng luar biasa lho Mbak kita. Napa nggih, Pak? Oh, mau soleh-solehkah. Soleh-solehkah. Ya Nek jomblo. Ten Pondok Ngabar to nggih Mas Brahma. Nggih. Brahma. Kancane Bima. Brahma. nggih. Nah, nggih kancane Mas Bima. Nggih. Kali semen Gresik, ya, semen Bima, semen Gresik niku lak kanca. Nggih. Anak kula iki ya ning pondok. Pondok. Nggih, pondok cedhak omah kono. Oh ning Wonogiri kana. Iki sing barep sing nomor 2 wingi malah pondoke 3 sasi, Nduk. Lho. Pondok 3 sasi Ning sekolah Kostati kena tipes mondok ning kono 3 sasi. Wingi. Semari. Sampeyan iki ngawur. Wong sing jero rumah sakit duwe spesialis dhewe-dhewe. Lek umum kuwi nggene Dokter Un utawa Muardi. RSUD. Lah Kostati aku yo cedhak kono-kono nggene tulang, nggene tangan ceklek, sikil ceklek ngono kuwi yo. Lah mula nganti 3 sasi Pak digoleki ora ketemu kok. Mula nganti 3 Kostati. sasi. Sak kecekele kok. Matur nuwun lho Pak Yoyo. Keluarga harmonis, bahagia, sejahtera kaya panjenengane Pak Cahyo pun tadi kalian Ibu Sukesi Rahayu. Luar biasa, tepuk tangan kanca-kanca. Ya mugi-mugi mangke nggih Birgita menika nggih harmonis nggih. Kalian calonipun nggih ngoten.
ngoten nggih. Nggih ternyata leres ngendikane Ibu Kesi. Napa, Pak? Suksese Pak Cahya Kuntadi tidak luput saka tapa genture Ibu Kesi. Hebat luar biasa. Mula wong kakung ora entuk neka-neka karo Piyai Putri apa meneh menyakiti baik jasmani dan rohani. Lah aku sing gaene menyakiti ki aku kok. Malah ngaku. Jadi awakmu sing tukang menyakiti Heeh iya. tak dukung. Wis. Kowe ra ngrungokne lek ngomong sore mau. Nggih. Betul, Pak. Malah pacanganmu ku sing pancen piyayine iki jos, ngerti makna mencintai. Tegese tidak hanya tidak mensakiti orang yang dicintai, namun siap menerima rasa sakit yang diberikan oleh orang yang dicintai. Lho kaya ngono kuwi lho. Angel golek piyayi kaya ngono kuwi. Jeru, Nduk, jeru tenan. Angel, Pak. Jeru kok gak saka jerune akeh minggir. Bayu-bayu ben kok tenan. Nggih. Itu lodo sing becik sing apik. Jadi seorang ibu ternyata sing apa Nduk jenenge topo ndongake seorang bapak supaya karirnya sukses nyatane kasembadan. Iso persis bojo kula nggih ngoten. Nggih lho. Bojo kula niku nek turu teng pinggir kali. Tirakat. Mboten nyat omahe pinggir kali, Pak. Bojo kula niku ora mangan sego selikur dina. Ngrowok. Mboten lah nek sego selikur dina dipangan kan wis ora enak to, Pak. Mambu ya. Nggih. Sithik-sithik ora apa-apa ya, Pak ya. Segone mambu akhirnya dipangan Bima mau. Sithik-sithik. Ora apa-apa. Piyayi lek senior wis kaya ngono kuwi. Plek santai ngono kuwi. Nyantai, Pak, nyantai. Terus kula remen kali panjenengan, jenengan iki sangat disiplin. Sing jenenge pelawak yen macak gareng, yo kudu nganti goro-goro mergo metune Ponokawan nggih goro-goro. Yo nek perlu nganti rampung kukut tok, Pak. Nggih. Jenengan niku? Nggih nek perlu. Nggih. Kula tau nate kok nganti rampung mulih kalih dalange tau kok. Sebabe Ngenteni bayarane dalang iki dadak ijol duit iki lho, Pak. Ijol duit ngoten. Tahu kula ngoten niku tahu. Ya aku ora lho, Wong mboten. Ngalengka diraja. Nggih. Ning ngoten niku bapak kula riyen nggih ngoten. Bapak lak cara manajemennya lawas ngoten. Bapak kula mobilnya Cherry. Leres. Dados bareng tanggapan ngeten nggih, mandeg tengen Bang Jun pundi ngoten niku. Bapak teng jero niku nggawa amplop dilebokne ngoten. Celuk siji-siji. Ponadi mara, Pak Ponadi mara sing ngendang. Paringi amplop plek ngoten niku terus Yanto mara plek ngoten. Jiman niku jane mboten diceluk. Ning Sukadi omong, "Man, celuk Mbah Sukron lho." Mara Jiman nu. Ngapa, Man? Jare diceluk. Urung wis keri. Jangkrike diapusi karo Sukadi ngono kuwi. Ngono wis biasa. Zaman riyen pancen ngoten Tur Pak. modele dalang biyen iki sosok ngene iki. Kowe tak tambahi aja omong kancamu. Ning kabeh ya kok dingonokne. Strategi Kaya bingung rumati ati. Nah, sae Pak ngoten niku. Nek perlu jenengan niku lak metode lama. Dicake sakniki nggih sae. Pak, ngoten niku, Pak. saiki kena didoni yoga lek aku carane. Ya tembang abot ing katresnan Bit. Nah, ya ini pas. Lagu abot ing katresnan. Nggih. Dan iki Mumpung spesial. niki penggendere menika nggih saking Ponorogo. Weh, Sida to, Pak? Oh, sida piyayi niki ra tau medun kok sepur kok. Ponorogo terus. Nggih. Lan insyaallah benjang tanggal 22 November menika wonten workshop dalam rangka Hari Wayang Nasional wonten Ponorogo Mbak Lucy wonten pendopo. Mangke kula kalih Bu Kesi sing dipun timbali, mangke siang workshop, bengi dipentaskan pakliran pada. Lucy nggih enten mriku niku mengke. Lah genah PNS genah ngladeni nusu. Catering. Oh nggih. Nggih. Ya Bit. iki bawa napa? Ya bawa santai ae. Malam Minggu ra absen kok. Jarwane sulistyang warni Sing wedok nembang sing lanang ngrokok. roh kebyareng jagat raya
Aku ndek bene nate anu. Wis. Nduk, Bir. Napa, Pak? Nate apa kuwi jenenge Pak Nom Surata sing asta to. Nggih. Mugi-mugi swarga langgeng. Amin. Neng UNS. Nggih. Neng kampus UNS lah Bu Kesi lak nonton karo aku. Anakku wedok Kesi nusul. Kene-kene Nduk nembang kene ngono. Sing nembangi Bu Kesi sing ndrudeg iki kula. Lah napa, Pak? Lah aku kan kuwatir. Kuwatir napa? Kuwatir lek nganti enek klerune biyene kan malih kenek ta aku engko. Nggih. Ah, Bu Kesi nembangi ngimpi. Ngamburu ing ngawang-ngawang. Ngoten niku aku iso kaya salting dhewe malian. Napa nggih, Pak? Mergo kabeh wong nyawang aku. Aku nyumer rokok lek ngrokok piye? Iku anu, Pak, salting nggih, Pak. Bingung dhewe nggih. Mergo kabeh pengrawit abdi lho, nyawang aku kabeh kok. Niku berarti jenengan panik napa ada suatu kebanggaan tersendiri napa? Loro-lorone ya panik ya bangga ngono kuwi. Bangga Kira-kira sampean mergo sing ndi, Sibu Mas? saged nembang wonten mriku. Panike. Sisi-sisi tanduk aku ya tak omong. Iya, Pak De. Ya entang Iya, terusno. Pak. Terusno Dek. Wis lali temane. Iya, kira-kira sampean iki sing ndi, Mas? Hei, Mas, we. Sing ndi sing panik apa sing bangga, Mas? Wah, ditarono sesuk gak tak bales WA-mu. Iya. Aja ngono Mas Deni. Oh, Deni, kleru ayo. Aja ngawur. Nggih. Deni suling. Angger syuting isune kancane neng dek. Santai aja. Nih pertolongan nih HP ini Pak Bos sih Madangkara ketika pagi hari ketok kabeh asline. Blang nang nang ini no. Tapi nganu Pak, jenengan iku anu Pak, pas goro-goro ngeten iki cocoknya ngeten iki Pak. Apa? Merosting anggotanya jenengan sendiri. Ayo. Biasanya sekarang kan roasting gitu Pak. Ayo ora mau tak roasting, roast pentil barang. Iya. Kaya iso nampa dhuwit mun apa. Ayo. Hayu momong lair wae. Wis pelok barang ngoten niku arep tayungan nggih balungan apa ki Wahyu? Duh jagung-jagung. Apa meneh lho? Ora tau digarapi ya Mas Deni ya. Wong dhek WA karo aku kapan-kapan kula Pak. Oh iya. Dipek pengen digarapi ngantek WA ya Pak. Kali WA ben ketok gen muncul. Iya. Niku. Ya Bir. Hapsari suteng yang Hendra No. Jabalan jero beda kalau ngalit mongso kok pedhot taline tresno Monggo sak langgamipun Mbak Birgita Ayu. Dados. aku bingung campur
dipujekke Mas Muhammad Taslim kuwi enggal pulih kaya wingi-uni. Amin. Amin amin. Mergo pancen ya karaktere Madangkara iki siji ning Mas Taslim, ayo. Loro ning Mas Noval, telu ning Pak Heru, papat ning Mas Ajimas, 5 Mas Lukis, Mas Den. Oh, Mas Taslim bibar sakit. Bar dawah. Nggih. Oh, berarti go neng Kostati. Nah, lagi bener iki. Kaya saya arep ngoyak rono neh bener. Ndang sehat ya Mas Taslim. Nggih. Baik ditelateni. Nggih, nggih. Apane sing ditlateni? Lah ngono lho, Pak. Aku rung iklan lho kan mau. Ya pir. Sing breges Mas tindang Matur nuwun. Nggih. Menika ugi dipun tenggani kalian kadang kula Mas Anggono Jaipong. Wah, Mas. Kaya pas prei Mas jenengan.
Matur sembah nuwun piyayi le bagus lahir nganti tekan batin. Ayo. Mbah nuwun Mas. Pas prei niki wau saged nusul mriki. Aku men anggar pengendang Jaipong kok ganteng-ganteng ya. Nggih. Oh tenan, ngendi-ngendi ganteng-ganteng. Oh, dadi nek pengendang Jaipong iki di mana-mana pasti oke-oke ganteng. Rata-rata ganteng. Rata-rata ganteng. Sampeyan ora ngerti jenenge Nanda Abdi Solo. Oh. Mbah nuwun. Lah menika Mas Gareng, minangka Mbak Lucy matur nuwun sanget jenengan ya kersa nenggani nganti sak goro-goro wong jenengan jane pamentimbukan tok jane sah lho, Mbak. Mergo tresnane karo adine lanang kuwi lho nganti. Nggih. Niki lho enten sing ngersake karo Mbak Tuti barang mendine iki. Saking Pak Lurah Manjung Magetan. Assalamualaikum Pak Cahyo, sugeng dalu, sugeng enjing. Nyuwun gending kangening ati. Ya, nggih. Kangening ati ingkang nembangaken, Pak. Mbak Tuti kali Mbak Lucy. Mbak Lucy. Oh nyokek. Oh, nggih. Dereng. Wo, Pas niku ora mlebu kok, Mbak Lucy ya nggih. sesek karo awakmu anu ya. Tang Aduh Mbak Tuti. Oh ya oke, Mbak Tuti dhewe. Oke ya wis wis. Oh nggih, dhewe. Mbak Tuti ora gelem dikancani ben ketok jare ngoten. Iya. Ben ketok. Nah iya lek dikancani jogete ya ora padha. Ayo Mbak Tri Astuti Retnawati bareng jumeneng lho ndurin langsung bingung lho. Ayo. Titik. Nggih Pak Yoyo. Nggih. Niki saking Pak Lurah Manjung, Bu Lurah Manjung, langganane Madangkaran niku. Ngesake kangening ati. Duet apa ijen to iki? Sendiri bisa, berdua nggak bisa. Kalih niku lho Pak Gareng maksude. Bisa sekali. Oh, Mbak Tuti saged. Sampai nih sopora. Lu yo genah mboten. Yo, ngemene wektu yo kangening ati. Dados monggo Pak Lurah Manjung sugeng laras. Yo. Biaya baru. Aja
makasih. Luar biasa, Mbak Tuti Jan. Tuh piye to kuwi koclok. Ayo malah joget-joget. Mbak Lucy, ayo Mbak gitu tutupan, Rene Mbak. Lus. Ben fungsi paru-parune Rene. Ah. Jano, malah semangat kula. Semangat. Ningali Mbak Tuti. Nggih. Maksud ngoten niku. Sisi kok nggih rada nurun kula. Sulayane. Mboten niku kreasi kok karya kok. Oh, Mbak. nggih karya-karya. Utawa ciri khasnya pancen ngono kuwi. Iya. Memang harus punya ciri khas. Iya, wis Derek ciri Madang cek. Karang. Ora apa-apa, cirine lah khas. Yo, ciri khas. Sing Lah, nggih. penting tetap semangat, Pak De. Nggih. Nah, Mas Semangat, Yoyo semangat. tetap semangat. Padang. Padang. Semangat. Padang. Nembang apa? Lah apa kersa? Lho. Pak Yaya, Pak Yeye. Nderek ngono jenengan. Heeh. Derek biasa sing komparpor karo Mas Noval. Apa kuwi? Apa kuwi? Yes, pokoke ala-ala sentere. Ora nganggo senderewe. Oh. Oh, iya. Berarti Sing sore mau rong enek Mbak sing ngono kuwi. Skill dhewe ya. Sing paham iki mung kowe rono pal antarane. Oh iya. Iya, perkara nyata, yo. Nggih. Napa anu apa iki jenenge iki? Podang kuning. Nggih. Podang kuning senderewe. Di alase entere kadek ben. Sing paham mung nopal kok ya. Pinter. Ya nganggo silake gentenan sing silake. Loh, iki masamu nyuwun sewu, ketoke sampun ra diusur tapi lincah niki. Lincah nggih. Nggih. Ya kok rada iki manukat sore mau nyapo. Bujur, ora bujur, beda meneh. Tapi estu lho jenengan niku lincah. Cek gitu. Iya cek-cekan wonge cek-cekan kok. Mek sore mau kaya wong pikun. Padang wis padang. Padang. Sing tenang wis padang. Lah nggih. Ning langsung mawon lho nggih. Nggih. Langsung ben sabowo. Langsung atraktif jenengan mangke. Ya, langsung akrobat. Nggih. Monggo dipunaturaken podang kuning nun sewu. Ayo. Esuk apa nengok mas wes ora kasan lo mas. Iya. Kalau nyurang golek sing tak sayang. Mobeng mitir aku miteri. Ora krasa esuk apa nganti emang mana jenengan liyotan nyapa. Layang-layang tak sawah metok ning abang. Jangan tarik bisa kagaman. Sarwi ngosek dheweke golek pencokan. Beres. Kalau eta supon mbok aja Podang kuning agawe mikir aku omeh. Sleret ireng tak kremi tambah manis. Ibuku wajar aku jadi selera. Ora bakal atiku
pengen, Pak. Ayo Mas Gere. Tuti lho, saya pengen tuti. Ayo. Lagepen. Durin langsung. Hai. Kok niku sing kepengin iki tuti kok, Pak. Tuti iki wah ngerti Mbak Lucy joget ngoten iki kudu arep ngadeg niku, Pak. Wah, mboten niku bagiane. Tuti, Pak. Niku nggen klasik Mbak Tuti niku. Mas Nopal iki mari kilap kok. Nyapa? Mari kilap kendakane. Sekilap nggon ngendi? Pinter. Skill dewa. Tok tok tok. Wis seneng. Apa iso? Seneng. Sampeyan coba jajal tesen. Mbak Siti seneng karo Nopal. Oh, seneng skillnya hebat. PN. Yo mesti to. Dadi ora apa-apa, tak pek ora apa-apa. Heeh. Tak percaya kan nggo pengendang Banyuwangi. Wah. Jenengan bintang tamu nggo pengendang dhewe lho apik. Pak No, ya Pak No. Ya Pak No, suwayang Aku sangke wedi kalih Pola Lucy nggo helman Pak kula, Pak. Napa? Antisipasi gagar otak nggawa helm. Wedi kalih Polahe Lucy niku aku. Sampun Mas Petro. Sembah nuwun nggih Mbak Lucy. Nggih, Mas Gareng. Sangat energik sudah menghibur Nggih, warga nggih. masyarakat luar Nggih, biasa. Pak Gareng nggih mekaten matur nuwun nggih. Nggih. Nggih, monggo menawi badhe dandani listrik sebelah mriku blangan. Mboten apa? Nggih. Nggih, sembah nuwun panjang puyungipun. Sami-sami, Pak. Selamat sukses kagem sedaya para warga masyarakat ing wewengkon Bungkal, Amin. Ponorogo. Amin. Mugi-mugi sembada kang jinangka rahayu kang tinemu basuki kang kaesti.